Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggihan malih ing video pasinaon basa Jawa materi nulis cakepan tembang pangkur kagem kelas sedoso semester setunggal. Nalika arep nulis cakepan, mula kudu ngerti paugeran. Paugeran bisa ditegesi aturan. Tegese paugeran mligine tembang pangkur duweni paugeran utawa aturan. Ngrembag babagan nulis paugeran, mula kudu ngrembug guru gatra, guru wilangan, dan guru lagu. Guru gatra ya iku cacahing larik saben sak padha. Jumlah baris dalam satu bait. Guru wilangan ya iku cacahing wanda saben sak gatra. Jumlah suku kata pada satu baris. Guru lagu ya iku tibaning aksara swara ing pungkasaning gatra. Jatuhnya huruf vokal di akhir baris. Saliyane paugeran, nulis cakepan kudu uga nggatekake tema. Supaya luwih cetha, coba digatekno tuladha iki. Tembang pangkur duweni pitung gatra. Gatra siji, gatra loro, gatra telu, gatra papat, gatra limo, gatra enem, lan gatra pitu. Dene guru wilangane cacahing wanda saben sak gatra, jumlah suku kata dalam satu baris, umpamane gatra siji mingkar, mingkur, ing, kang, koro. Cacahing wanda ana wolu, ateges guru wilangane wolu. Gatra loro angkorono karenan martisiwi. Cacahing mondo ono 11, ateges guru wilangane 11. Dene gatra sak banjure diwaca dhewe yo. Guru lagu ya iku tibaning aksara swara ing pungkasaning gatra. Jatuhnya huruf vokal di akhir baris. Gatra siji mingkar mingkuring angkara dipungkasi tembung angkara. Dadi guru lagune o. Gatra loro akarana karenan marti siwi dipungkasi tembung siwi, guru lagune i. Sakniki sampun sami mangertosi pinten guru gatra tembang pangkur? Nggih, pitung gatra. Guru wilangan lan guru lagune? Gatra siji 8o, gatra loro 11i, gatra telu 8u, gatra papat 7o, gatra limo 12u, gatra enem 8o, gatra pitu 8i. Saiki coba gatekno tuladha nulis cakepan tembang pangkur. Gatra siji
ngraket tetembungan kang guru wilangan cacahe ana 8 lan tibane swara ana ing o. Umpamane kudu njogo kasarasan. Kudu njogo kasarasan. Guru wilangane ana 8. Guru lagune tibaning ana ing tembung kasarasan dadi guru lagune o. Umpamane gotra loro ngraket tetembungan kang guru wilangan cacahe ana 11 lan tibane swara kudu ning aksara swara i. Umpamane nganggo masker nalika metu mesti nganggo masker nalika metu mesti cacaeng guru wilangan ono 11. Guru lagune ing tembung mesti ono ing i. Umpamane tetembungane dadi ngeten nganggo masker nalika metu kudu nganggo masker nalika metu kudu. Nah, guru wilangane wonten 12. Lajeng tibaning guru lagu wonten ing u pareng boten. Boten pareng nggih. Amarga guru wilangane kudu ana 11. Lajeng guru lagune kudu teng i. Kanggo gotra 3 lan sakteruse digarap dhewe yo. Sugeng makaryo lan matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.